Wes kena. Nek aku mudha rek aja dikene ngene ngono rek kok kalau kon ngawur kan iku. Pundi saya mudha, Pak? Nang YouTube saya terkenal sak dunia. Pak Polo ini saiki ahli profesi. Iya, ahli fis. Ahli profesi nyervis sanyo. Sanyo. Pokoke sawai sapa sing ana kendala sanyo macet nyeluk o Pak Polo. Ngepung wis. Nek gak kena ditandani langsung digawakno anyar. Ahli servis. Gratis. Gratis. Ya bos, iki kacamataan. Ah, kacamata ngono. Ana putrano. Tek, wangono ta, Tek? Aduh rek kacamataan tok ae. Ayo lho, iku to, ajeng. Aku bakal muter wae. Cuman banyak ya. Ahli profesi. Tek sumur. Kan di kula nah. Iya. Wis. Gak dikasih tip Mang. Lah ya wayo sil tip ngene. Terus pelan lurus. Terus tak pelan. Kita ngomong nang sawah iki lho. Ditunggahi Pak Polo, ditunggahi Pak Polo sing asli. Mang ngomong mantan Polo saiki tekan Polo sing temenan. Mang Polo-poloan. Iya jarene, mantan aku iki. Cek kaya bohong ngono ae. Ndek ngocok mandek. Apa? Cocok lo gak boleh no? Cul, Pak. Ki guys, no. Pokoknya sanyo ini mendelep banyu. Didelep no aja nih. Langsung jeru iya, pol ini kok. Langsung biru, telung paralon guys. Telung paralon sampai mentok. Nanggul nih. Bolongannya sumpet. Ya, pun serta nih Pak. Wes, mudun. Soalnya sama ini mis. Gak kalau ditaleni sih nang mantaku gue lo. Cekak gue coy terus sampai meni. Kayak nahani. Lu belum ini kok ajarin nyuting repen nih kok. Dia nune mang. Cop ya? Iya. Ya sampean no. Kesembutmu. Tes. Dites. Wow. Langsung dicabut. Cabut no. Loh. Milih ngono ngono mang jare kak pai. Becak gembrojok ngoten lho, Pak. Iya. Wis sak mono ya iki. Gak lego, eh. Kan. Modena.
sambung iki di tes mana? Tiga paralon. Kok tak kamu gak nak mulu to. Berarti wis saiki mulai gawe sumur maneh wis. Endi? Mambengi. Singetan. Ku seno ta. Wis saya kawal. Wis kok lan iki kok iki. Alunge maneh. Mudun ndak? Mudun. Dun. Iku jange iki repringe sing gandolan. Iya kan paralon. Boso pring. Kok maneh kok kabung. Gak iki sementara kok. Yo kabule ya, Mas. Nah, beres ya. Wis ah. Iki lalat, Pak. Iki guys sing gara-gara ngangkat banyu. Iya, iku kan iki pancen gak iso ngangkat. Lha nggih. Ya muni. Iya. Kena ngene mana yang pecah tembak itu gak apa-apa ya. Indonesia guys, nyambungnya sih gak ada Koreaan guys. Gue mah alat itu. Nek nanggone luar gak alat tek tek bus. Isolasi ini. Terima beres. Awas kabel. Kabel. Wis. Aman, pringiman. Pringi. Keluane iki lho. Aduh. Iki kok akhir-akhir lha mbak dikat mombo. Pringi. Gak ditaleni. Paku, palangan. Tapi nek iki kok mbak terus. Terus. Sampai entek iki lho tampare. Wis, otok kuwi. Mang pas kok. Ngelak. Kuwi otok apa? Wis kendur. Kendur wis, apa wis? Kenceng nanti dik tak. Wes nyedot blendengan ni nggak plek noy. Ngetes atau cuci gino. Terakhir. Kecantol gue mang lu mau mata gitu gino. Kira mu gak? Masuk wes. Lo tetap nore ini guys satu sih. Terlalu besar sekali, guys. Tenaganya terlalu besar. Jose. Bawan ter ke mang. Iya ta? Lho iki sing dukur langit iki sing dukur kuwi. Lho, ana loro dhewe-dhewe asanyone. Lho ono radione barang. Ono kene nggone. Ono remote lur. Piro? Ono no. Iya ta? Mote. Sing ndukur iku lho. Sing ndukur ta? Ndukur. Nek loro guys sing ndukur. Yo. Yo. Ili cek proses. Lho guys. Wes kena gaya adus keramas guys. Banter sini isor. Iya banter sini isor. Sip wes. Wes gak butuh banyu kali. Paling